Anu. Ucap peling aku mang. What? Anu lho Pak No, konon dokter. Alah kok gelemen geger karo dokter lho. Dokter ngapusi tok saiki. Lah nyapa lu Mbah geger karo dokter iki? Emang sampean nyolong obat? Lambe. Dokter ngapusi tok. Kowe ngerti ra? Bojoku metang-meteng ae. Gara-gara dokter e. Itu Mbah, kudu meteng gara-gara dokter apa dicelik karo dokter? Lambimu. Gara-gara aku konsultasi ke dokter. Kabeh ceritane kan. Yo. Lah malah dikai pil kabeh. Ngerti bojoku ki lalalia. Pilih entek dulu di pitik. Wis pitik ora gelem ndok. Malah bojoku metang-meteng ae. Anu lho Mbah, aja nganggo pil KB, nganggo spiral ae lho. Wes. Aku wis tau ngono kuwi. Dikandani karo Pak Dokter. Pak, jenengan pakai spiral wae. Aku ya mung togol kok. Nganggo spiral lho tumbakane ra enak. Terus dokter ngomong kon nganggo sarung, gitu. Yo. Balik aku. Hampir nang toko 35 kae. Tuku sarung loro aku. Tak nggo bengi kuwi. Sesuk lu meteng nah. Wis tak dobrak besok iki. Piye, Pak? Lah kok bojoku meteng nah? What? Lah sampean tuku sarung apa lho, Pak? Ya sarung gajah duduk to, Pak. Walah, jar dokter dibak iki itu sarung kuwi. Sarung sing ana pelendungane kan lho. Oh, yo. Terus kan aku tekok tau. Pak Dokter, dan itu sarungnya nek nganggo piye? Jadi Pak Dokter iki, masangnya ngeten lho, Pak. Masangnya lurus. Wes ngerti tak aku cara masangnya itu. Mangkat aku nang apotek. Itu papat aku langsung. Pas anak aku turu kabeh, tak nggo kabeh. Siji ngene. Siji jempol tangan, ya kan? Siji jempol sikil. Siji jempol gini. Tak nggo bengiku juga. Sesuk lemot tengah. Balik kan ngurusin terus malah stres dhewe kok. Piye iku urusane meteng iki?